来来来来来来。Puasa boy, boy, puasa boy. Jur, puasa cepat ibat kukis. Waalaikumsalam Pak. Oh iya, assalamualaikum. Ah, iya. Nganu Pak. Aku izin Pak kata omong Pak ya. Nggak mesti izin dan lele. Masuk Pak. Iya. Nganu Pak. Perkara ndak ingin lho Pak. Ya. Apa ya perkara ya Pak? Aku lali toh Pak. Mulai. Tenanan. Aja lho Pak tenanan Pak. Nganu Pak. Aku kate ngelamar anake Bapak. Enak kok gak? Bapak. Kancaku sampean nek jenengan opo ae kene yo awakmu iso aku iso akeh Pak mangan turu ngising nganu Pak kalau tapi nganu aku iso nganu Pak aku iso maca buku gambar beberapa saat kemudian Pak aku Okay.